para wali warisan nih para kiai. Bapak Gunawan eman soten katoning mata jam 12 cabut kamuning Ibu Eva wis lawas mah ketemu maning balawas mata mbak kuning gambalawas mata mbak garing gunung-gunung digawe sama Bapak Gunawan angel pisan ngabanyonan dorong gawe salah Ibu Eva angel pisan kelakonan ayo para elang uga para demam terbayu budal Sekar saking bangunan tumrap anti anai medan dalalaga ayi. Ayo angkot yang kuning-kuning sambal goang pada rasane. Angel pisan ngalakonane. Mama Lorawadi yeneman kakoremane. Ireng-ireng maning rerangkin kesawange bagus rupane. Layung sore mapadang esuk, layung sore mapadang esuk Mama Lurah. Aduh mantan tuan rumah yeneman kantone yen sayang katon sayang aja lali Mama Eja, aja lali masalah wase Mama Eja mantan tuan rumah sing ditembangi Mama Eja dewek mantan majikan sing paling eman Mama Eja. Aduh Mama Eja sing paling eman sayang yen eman katone mane Mama Eja. Aduh Mama Eja yen sayang katon sayang ke Mama Lorawadi, Mama Lurah sing paling eman, Mama Lorawadi sing paling sayang. Aja lali masalah wase Mama Lorawadi, Bapak Gunawan sing paling sayang. Bapak Gunawan yen eman katone mane, yen sayang katon sayang ke Mama Eza, mantan majikan sing paling eman sing ditembangi Ibu Eva dewe, majikan wadon sing paling sayang yen eman katone mane Bapak Gunawan, yen sayang katon sayang amben-amben makayu nangka delikat kayu kediri amben-amben kula
kawan. Sekian mumpung